dan samar pamoring sukmo sinuk maya winasa. Sinempen telengin talibu tambu kami ngabekti marang Gusti Kang Murbeng Guman rek serta ning menungso manunggaling rasa jejerati kang wigati madak semburan budaling nyowo tanan ana budaling nyowo madhep maring Gusti Kang Murbeng Wasesa tansah pitulungan minulya amal kang sesati kuwe kegayuh ing menungso kerenteng kono ing ati dadekno halan sukmo dadekno halan padhang jadet halah kusanan moto hati cucu leret anak ingerat halal cucu cucu leret anak ingerat halal cucu ulung sora ono dikdaya tangan limanan ora ono menungso widihala tangan di sasadatan nangang podo noto ati, noto fikir, noto laku lan noto lisan. Kanggo gawe amal kang sejati, melu karo Gusti Kanjeng Nabi. Tanpa japa mantra, melu Gusti Kanjeng Nabi. Tanpa dikdaya, melu Gusti Kanjeng Nabi. Badah mari Gusti Allah titah tang badah kanggo wong-wong sing sing iso ahli mlebu mari nirwana jere daimal fadli ala bariyah ya basitul yadaini bilatiyah ya sahibal mawahibi saniyah
salli ala sayyidina Muhammadin khairil warasadiyya waghfir lana ya dzal ula fi hadhil asya bi rahmatika ya arhamar rahimin. Yang malakan selawat di Muhammad sejina esok tinggal rumah mahrib kan istiqomah kejar gaya nyumun sapa atekan nyumun ribolekan nabi merdekan nabi kanggu ikulungan sakit merdekan nabi kanggu ikulungan ikan nabi ikulungan ikan nabi. Ayo tetap madep kemana tetap istiqomah noto ati noto laku noto bukir noto lisan dene murid toto tentrem terkerorah harjo sinungun pananggih nirwanani Gusti Allah amin Allahumma amin.